Halo, harus balik. Belum tidur, Ma. Harus balik. Dulu. Ya gimana? Tak kira mama wis turu. Aku wis turu. Aku wis turu, udah kok gilir 10:30. Oh. Aku nih buri. Oh, akhirnya keri. Hari ini di? Yo keri ning panen. Neng di? Ning panen. Oh. Dan delok mama wis kok. Oh. Kayaknya aku mau turu ki, aku mlebu turu jam 09.00. Iya. Ngantuk, terus gilir 10:30 kok. Telepon Makasih ya, Mas. Sudah telepon. Yo, iki mah balik toh. Iya, Mas. Yo, hati-hati ya. Aku seneng mama telepon. Aku seneng ngrungokke para mama. Yo, krimis mau ngene. Aku ngene ke sama. Iya, engko lek nek pengen kan nubruk meneh. Mama aku tuh. Ora aku tak siapin mama pokoknya. Lah, engko nek pengen nubruk, wong kemeski susu ya. Ora mah. Aku kok pengen ndek bebek oh, bebek mana kok. Ora usah. Loh. Lalu kok di mama usah. Ma. Berarti menubruk bojomu meneh. Ora ma ora menggo mama. Sesuk Selasa kok. Ma. Rebo Kamis kuwi, engko Selasa nek Rebone engko nubruk. Ora mama. Jatah mama. Kok nggak Rebo nggak nubruk. Ora Ngapusi. Iya. Ora mama. Ngapusi lu. Iya, aku nyiapin di mama. Kawan-kawan kan mau. Iya. Engko nek sesuk nubruk priye? Nek sesuk ngaceng neh. Yo ora ngerti. Iki aku rada lemes. Sesuk kan Selasa. Iki Selasa mending, Mas. Batak bermangan dulu. Lah iya, engko turu engko pagi isu-isu subuh engko ngruntel-ngruntel. Nah, gaweane bojoku akeh kok. Gawean kan iso ditinggal. Undene ora mikirke ngono kok. Mikirke gawean kok. Lah nek saurunge subuh kan iso. Ya aku dituru. Keruntal-keruntal tuh ya ora iso turu. Wah, biasanya lah subuh. Bojone aku pindah pindah si iki kan mau wis. Akan ngitung sing tujuan itu. Iki kan mau wis dikai. Lah nek besok rebune jalukne piye? Wah, sambil mama kok. Rebu apa sesuk? Sesuk ya iso sesuk bar kerja kae. Sing penting ben mama aku wis. Ya mas. Iya, aja ngapusi. Ora penting iki dengerene. Kudu ngerene kan, aku wingi karo bojoku koyo kuwi. Sing penting ben aku. Nenggonku kan Kamis. Yo. Sesuk Selasa ngerti-ngerti ngono. Nah, ora usah mikir ke wong liya. Yo. Mama, ya aku bahagia. Yo. Kalau mikir ke wong liya mau nambah yang penting. Ya
Kamu ngerti lah. Seneng dong. Ngerti. Tapi kok kuat sampai 5 dino ora rene. Tapi ini kok lemes mah. Tinggal ini aku. Iya, ora apa-apa. Aku kayak ini yang mulai aku yo ngomong kok, Pak. Mah, aku rada lemes, mah. Aku apa? Ikan corone kan bekase enak, bekase nikmat. Aku tolong mbok mama yo bekase. Lagi bekase iki rasake terus minangka senengku karo mama. Lah tapi mesti kayak ono bekase. Memang iki beralasan. Iki wis wong liya rasa dipikir. Sing penting mbak aku iki seneng. Ayo, iki suyu. Terus esuk Rebo dikek neh luyu meneh ku. Lama ini curiga terus kok. Ada mesti. Iki bukan Senin. To. Sesuk sore kamu sing ngono meneh. Malam Rebo. Mama mikir wong liya, pemberian Ora. Aku semari rambian. Aku ki pengen mama ki bahagia loh. Kemis, aku pengen muaske mama. Kemis bengi. Ya. Iya. Berarti malam Jumat. Ya. Malam Jumat. Iya, malam Jumat. Iya berarti sesuk ayah kan meneh karo bojone. Wis pokoke tak siapke mama. Siap ketenan kok turane. Nah, mama ngomong fokus. Iya, tak fokus. Kemis di mama. Tapi gua nek isu aja ngaceng. Rebo ngaceng. Lo ngaceng ya ora ngerti kok mau anak biasane lek isu ngaceng kok. Tubruk ke. Ya ora, ya ora mesti ra mah. Ngono ki duwe ngono wis ilang kok. Oh, he. Iya, ngaceng iki duwe wis ilang. Ngaceng yang mergo iki ning kandung kencing, kandung kemih ngene iki menampung air seni terlalu banyak, perlu keturun, ora diyope. Oh, iya. Nah, itu kan harus diyope, ya wis, lah asep meneh. Orang kudu dituduhke, Mas. Nah, aku nek dicip bojomu meneh piye? Nah, aku pengen ini Sangko nek dicek bojomu meneh piye? Mama ini terus kok. Nah, nek durung mati. Fokus, Mama nggak aku, Mas. Terus ini, kamu baik. Di rumah ini piye? Iya tak rumah ini piye? Nah, itu masalah dhewe iki muter-muter ning kono terus, Mas. Larang kampung. Fokus. Terus ning awake dhewe, ya, Mas. Mama. Ya wis. Mama kangen karo pendilanku. Apa? Mama kangen pura karo pendilanku. Yo. Ayo, terus ini tak servis. Terus kanan kiri, itu buyur pakai. Nah. Yo. Yo. Ya sana apa-apa. Ayo fokus ya, awal dulu fokus.
Ya, Mm. memang Hati-hati, jumentil. nggak tahu mungkin. Jangan sopo. Mama kok, aku model mama kok, cuma yakin Wah, mosok yakin. ada nih masa benar, yakin aku model mama kok. Mosok. Tak percaya. Aku percaya ya wis lah, aku menjelaskan dia Iki. Mbak dhewe dikempet ae. tempat apa. Kempet ning lambe. Ya, ketemu sama Iya. fokus Iya. mama yo siake, aku yo tak siake, gitu. Iya. Itu kono koordinasinya Mm-mm. ya Iya. sama Mm-mm. Jadi ngojo tahun. Ojo keruntelan kok. Keruntelan kelingan nyong. mama sudah dibahas dulu terus sih. Yo. Ora mengko berarti sesuk omah ngomong dikake jam 10 jam 10 wis to. Kami suruh pamit toh, ini mama wes tengku. Bojone aku mana di pensi. Berarti sesuk meneh. Boleh mana ya aku tuh mau ngasih pensi yo, mama wes Yo. tengku. Yo. Ya mah, Ngomong apa sesuk meneh? yo lah ngerti. Pokoknya aku nyiapin dulu. Yo. Yo nek pengen tak apa-apa to. Kan dia kuncinya dewe mah. Yo. Engko nek wis bojone dhewe kan kok. Nek aku kan kok suwi meneh. Seminggu meneh. Ora mah, ora. Ya ora apa-apa. Nek sesuk karo bojone meneh Rebu to. Engko rene minggu ae mbok Senin. Nah, lha wong awake mawe ampi yo samping seksi. Nah, aku jeneng tuh mama. Hilang kok nafsu. Aku kelingan sebutmu lho. Dan nek sekali nyanyi terus kan kok hilang. Yo ora kok, aku kelingan kok. Nafsunya hilang apa ya kayak gini. Ora. Aku mbek mama yo ora ilang nafsune, jono. Wah. Aku sih seneng mbek mama. Yo. Seneng. Iki nanti kan perlu motor ora rasake. Senengnya bikin dua. Aku jujur lho. Yo. Yo ngene wayahe amor kan amor to. Yo. Aku kan selesai kese kabeh gayaku. Terus udah nang amor ya amor. Yo. Sehat-sehat. Selalu bahagia. Bersama. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo. Iya. Mama. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.